alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Iki turung dibanterno sithik, Pak. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sepenak suaranya, Pak. Tapi saya nonginge. Sithik-sithik. Aman ya. Live apa? Ngerekam. Oh ya. Aku ambil ngerekam ning kene ya, engko iki cukup-cukup. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Lajengaken ingkang kala wingi terus nduk wingi Kanjeng Nabi proses nggih bayine Kanjeng Nabi tambah gedene niku setiap hari niku kaya sak wulane wong normale nggih. Sehingga beliau Kanjeng Nabi 3 bulan niku sudah terus 5 bulan niku sudah bisa jalan, 9 bulan niku tambah kuate nggih. Terus sampai rong tahun nggih. 2 tahun niku sing 9 bulan niku wau sekedhap. Si 9 bulan pun sakit berbicara guys, 9 pun sakit berbicara. Terus badane niku 2 tahun niku disapeh. Nggih, 2 tahun disapeh dening Sayyidah Halimah As-Sa'diyah. Terus badane niku niki sempat diajak wangsul. Terus memang punya orang Arab itu punya tradisi kayak gitu. Kene lho kene cedak kene lho. Do cedak rene. Kene kabeh rene. Surene kuburan kono. Jadi teng Arab niku gadah tradisi niku kados ngoten ngapa nitipno wonten teng pundi teng gen napa pesusonan ngoten nggih. Ikune cilik iki. Ikune cilik gak gedhe. Wis ora apa-apa. Lah niki terus badhe niku nggih dening saya niku diajak ayo tilek ning ibuke. Kan isih wonten ibuke nggih, isih wonten ibuke dijak tilek. Diajak tilek maring ibuke, diajak balik sangka ibuke. Jadi sempet tilek, nyate tilek mboten balekno nggih. Tilek ning ibuke teng Mekah, terus baruku diajak balik malih. Nggih, balik malih teng daerah Bani Sa'ad niku teng daerah apa selatane Thaif niku kula waos selatane Thaif daerah mriku. Terus badane niku umur ing 4 tahun Jibril Israfil Mikail turun. Jadi setelah 4 tahun Kanjeng Nabi nggih dan itu masih di tenggene niku Halimah Sa'diyah niku wau. Lah niku terus malaikat Jibril, malaikat Israfil, malaikat Mikail niki do mudhun. Mudhun dalam rangka napa? Dalam rangka pengen bedah dadanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dibedah terus badhe niku diresiki. Nggih, diresiki sing jatah-jatah diresiki nggih. Nah, niki bukan berarti biasane kotor mboten nggih. Ya. Karena ada al-kamal yaqbalu az-ziyadah ya sing jenenge kesempurnaan niku iso nerima kesempurnaan meneh, iso nerima tambah meneh. Ya, terus bukan berarti ngresiki asale kotor dadi resik mboten, akan tetapi yo wis resik tambah diresiki. Ya sing jenenge kesempurnaan niku iso wae ningkat meneh. Padha karo nek ditekan para ulama Kanjeng Nabi, para nabi
setiap hari niku lalu tinggi lagi, naik terus, naik terus, naik terus, lalu meninggi terus derajate para nabi niku. Lah niku Kanjeng Nabi ngoten, dados Kanjeng Nabi ya niku wekdal umur 4 tahun nggih diparani malaikat Jibril, malaikat Israfil, malaikat Mikail kagem napa ajeng disigar dipun resiki ya dipun resiki terus bakda niku diparingi hikmah diparingi iman nggih diparingi keyakinan terus diparingi ridwan ya ridho maring niku Gusti Allah qadar Gusti Allah. Nah niki umur ing 4 tahun Jibril Israfil Mikael turun maring jeng Nabi nyigar disigar dibelah disigar terus iku biyen ya operasi koyo ngono kuwi ya sono dhisik ya tapi ora koyo operasi sakniki nggih operasine sing operasi malaikat Jibril malaikat Israfil malaikat Mikael lho diresiki ngoten langsung dibalekno meneh dadi apik meneh ora ana napa jenenge bekas-bekase dadi ora ana koyo tatone ya sikile kakak ya Kak endi kakak jadi nak bar operasi ini kan dibalekno meneh engko ana bekas jahitane ya iku koyo tato bekas jahitane ya ono lah nak Kanjeng Nabi mboten niku kados ngoten wis dadi apik meneh maring jeng Nabi ikar dadi padha ihi reget jerone ya dong resiki napa sing kotor-kotor nggih jerone niku maksudnya kotor niku nggih mboten kotor kados kita mboten nggih maksudnya ya napa nambahi resik ngoten niku maksudnya nggih napa nambahi resik terus padha hikmah lan iman ilmu lan yakin lan maneh ridwan terus para malaikat terus bakdo niku napa hikmah dengan iman dengan ilmu dengan yakin dan lan maneh ridwan dan ridwan niki soalnya rada di iku napa ditata meneh enak Mbak sing enak Mbak rada atus rada iku ya lan balekake kaya mahune ha iku mau tok hikmah iman niku wau nggih ra terus bakda niku dibalekno meneh nggih niku resik meneh dadi bagus meneh mboten wonten sing ngoten lan balekaken kaya mahune lan padha cap kenap terus dibalikke meneh terus di napa Pak cap kenabian nggih diparingi cap tondo-tondo kenabian jeng Nabi iku unggul sifate ngungkuli 1000 timbang umate nah, terus batu niku akhirnya Kanjeng Nabi nggih dados nabi engko nggih bakal nabi ya 40 tahun ya Kanjeng Nabi unggul sifat-sifatnya iku mulya ya hebat luar biasa sampai ngungkuli 1000 timbang umate oh ya ora trimo 1000 tok mungkin berjuta-juta ya niku ya, tidak ada bandingannya ya, orang-orang berjuta-juta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi iki nyebutno 1000 niku untuk hal yang sifatnya banyak tok ngoten niku. Mboten 1000 koyo ngoten niku. Nah 1000 tok niku ya bot. Ya iku sithik niku. Ngungkuli iki ya 1000 kali lipatnya sifatnya bagusnya kayak wong biasa. Iku perkara sithik niku. Ya bahkan jutaan juta niku ora ana bandingannya ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking hebate, saking luar biasa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus mulahi cilik iku nganggone sifat kang becik. Terus pae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai dari kecil
Nggih. Niku wis bagus-bagus niku. Mulai cilike wis mulai bagus-bagus, wis bagus-bagus memang kawit cilike. Karena sing jenenge nabi, jenenge rasul niku selalu dijogo kawit cilike. Ya kawit cilike. Terus mboten pernah nglampahi sing jenenge maksiat, mboten pernah nglampahi sing jenenge kekafiran. Para nabi, para rasul kados ngoten, dijogo kawit cilik. Ya, maka ya engko ndok wingi ana kisah nggih, ndok wingi wonten dereng kados iki dereng engko ana bahwa nggih Kanjeng Nabi Muhammad SAW nate diajak ibuke nggih teng Madinah untuk menziarahi abahe yaiku Sayyid Abdullah, menziarahi dan menziarahi dulur-dulure ibuke. Nah, berarti ziarah kubur. Nah, iki Nabi dan para nabi yang lain itu selalu ya sangka perkara-perkara sing haram, perkara-perkara sing kafir niku selalu dijogo. Kawit cilike ya kawit sejak lahir niku dijogo terus. Mboten nate nglampeng. Nah, kok sampai iku mau ziarah kubur? Berarti ziarah kubur niki mboten sampai haram, apa meneh kok sampai kafir. Soalnya apa meneh ziarah kubur adalah kekafiran. Berarti Kanjeng Nabi ya cilikane ku nate diajak ziarah kubur, maksud ziarah lampahi kekafiran kan mboten mungkin. Iki nunjukno di antara ya salah satu dalil. Wes balik neh teng mriki. Jadi jeung Nabi iku unggul sifate ngungkuli 1000 timbang umate, tingkah tindake mulai cilik iku nganggone sifat kang becik. Jadi sifat-sifat mulya tok sing diagem sing dilampahi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Niku mula engko ana kisah bahwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika ya Kanjeng Nabi entuk wahyu terus bariku ngajak-ngajak niku Sayyidina Abu Bakar aku langsung percaya nggih, aku percaya. Soalnya apa Sayyidina Abu Bakar niki sing ngancani Kanjeng Nabi kawit cilik. Kawit cilik kanca dolanane niku sinten Sayyidina Abu Bakar. Nggih. Sing ngancani niku adalah Sayyidina Abu Bakar. Ngertos sifat-sifat Kanjeng Nabi Muhammad SAW bahwa benar-benar Kanjeng Nabi iki wong mulya, sifat-sifatnya ya sifat sing mulya. Mulane ketika ya terus cerita entuk wahyu kaya ngoten Sayyidina Abu Bakar langsung nggih kula percaya. Nggih kula iman. Mulane julukane Sayyidina Abu Bakar sinten As-Siddiq. Artine napa? Wong sing banget percayane, wong sing banget percaya. Terus kawit kecil niku Kanjeng Nabi nggih ngoten, sifate mulya, becik nggih, sifat-sifate becik. Ya, bahkan dok ini pun kula jelasaken ya Kanjeng Nabi napa? Ya, sudah tahu hak-haknya disusoni. Nah, Sayyidatina Halimah sing kanan kagem Kanjeng Nabi, sing kiri kagem dulure kagem napa? Putrane Sayyidah Halimah. Nah, Kanjeng Nabi nek dipindah saka kanan dipindah ning kiri ra gelem. Soale apa iku jatahe dulure. Ora jatahe dhewe. Iku kados ngoten. Terus bali jeung Nabi maring ibune nyegah Halimah sangka baline. Terus setelah niku nggih setelah kejadian tadi sudah dibelah dodone Kanjeng Nabi nggih. Terus akhirnya Kanjeng Nabi niki napa wis wayahe balik ning ibuke, akan tetapi Sayyidah Halimah niki nggih nganterno tapi rada dengan penuh berat hati. Karena selama niki sing berkahi Sayyidah Halimah niku yo Kanjeng Nabi niku. Bayine Kanjeng Nabi. Sing asale ora pati duwe dhuwit, langsung duwe dhuwit akeh. Sing asale ora pati subur, langsung subur kabeh. Nah, iku penuh berkah niku Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mulane ketika nganterke apa balikke ning ibuke Sayyidah Halimah niku rada berat hati. Ya. Nah, bali jeung Nabi maring ibune nyegah Halimah sangka baline sampai nggih rada ngaboti ngoten lah. Ya sebab kuwatir tekane bala berkate ilang senenge nolak. Ya. Sebab khawatir napa? Sebab khawatir nanti ada bala. Ya.
Iki mau. Summa raddathu ila ummihi wa hiya bihi ghairu sakhiyah hadzran min an yusaba bi musabihatisin takhsha. Ya, sebab kuatir karena tahu iki sifat-sifatnya kenabian, iki sifat-sifatnya kenabian tahu. Ya, aku nak dibalekno meneh ning ibuke kuatir nek ana wong sing mboten seneng terus badhe niku ape mencelakai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, selain itu juga khawatir berkahe ilang. Selama niki kan sing berkahe teng Bani Sa'ad niku Kanjeng Nabi nggih. Ya, sing dadekno seneng-seneng niku ya sing dadekno kebahagiaan niku kan Kanjeng Nabi. Ya, napa meneh dibalekno ning ibuke wis gak ana sing berkahe meneh iki kok. Berkate ilang senenge nolak. Maksudnya seneng nolak napa gak ana kesenengan meneh ngoten maksudnya. Ba'da jeng Nabi Rabi Khadijah mangsane iku tilik Halimah. Terus Sayyidah Halimah niki kan bahas tentang Sayyidah Halimah nggih. Sayyidah Halimah niku sing nyusone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ardoahu Halimatus Sa'diyah niku nating Aqidatul Awam. Lah, terus akhirnya kan badhe niku pisah. Badhe niku pisah wis balekno ning ibuke terus pisah kalih Sayyidah Halimah As-Sa'diyah. Terus akhirnya Sayyidah Halimah As-Sa'diyah niki umure nggih panjang. Umure panjang badhe niku. Ya, buktine napa sampai menangi Kanjeng Nabi nikah kalian Sayyidah Khadijah. Terus pisah mau sekitar 4 tahun, nggih 4 tahun atau berapa tadi nggih. Ya, wis pisah terus badhe niku menangi nggih Kanjeng Nabi napa nikah kali Sayyidah Khadijah semangsane kalian Sayyidah Khadijah Halimah Sa'diyah niki tilek ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niliki. Ba'da jeng Nabi Rabi Khadijah. Ya. Mangsane iku tilek Halimah. Sayyidah Halimah tilek ning Kanjeng Nabi seneng penggalih jeng Nabi paring ing unta wedhus padha digiring. Terus akhirnya Kanjeng Nabi seneng disambangi ambekan sing nyusoni ndok mbiyen yaiku Sayyidah Halimah. Saking senenge Kanjeng Nabi niku Sayyidah Halimah niku disangoni, wangsul niku sangoni. Sangoni apa? Gak kemen-kemen. Sangoni apa? Wedhus unta. Oh, ya diparingi wedhus unta. Karena Kanjeng Nabi kali Sayyidah Khadijah niku nggih apa meneh kok sampun nikah nggih Sayyidah Khadijah ambek Kanjeng Nabi niku nanti ada disebutkan bahwa Kanjeng Nabi ku ning ndi nggo berkah. Nggo berkah. Bahkan ning dagangane Sayyidah Khadijah niku nggih tambah tikel-tikelan untunge niku. Nah, Sayyidah Khadijah sendiri itu beliau adalah saudagar kaya. Yo kaya, ayu, nasabe bagus niku Sayyidah Khadijah. Terus sugih. Nah, maka ketika Sayyidah Halimah mau nyambangi Kanjeng Nabi pas pun garwa teng Sayyidah Khadijah, niku Kanjeng Nabi ketika ajeng dipamiti wangsul niku digawani, ya. Paring ing unta wedhus padha digiring. Dadi unta wedhus diparing. Niku. Terus lan dina Hunain maneh nilii Kanjeng Nabi hormat serta ngapiki. Tidak hanya itu, tidak hanya ketika sampun nikah kali Sayyidah Khadijah. Durung dadi nabi nggih. Iku sudah nikah dengan Sayyidah Khadijah tapi durung dadi nabi. Lah ketika Kanjeng Nabi wis dadi nabi, itu pun Sayyidah Halimah masih sugeng. Dan ketika no perang Hunain niku Sayyidah Halimah nggih niku tilek teng niku. Perang Hunain niku sekitar tahun 8 Hijriah. Artinya niku Sayyidah Halimah kan ning daerah Thaif nggih. Daerah Thaif iku nak karo Mekah ya sekitar mungkin berapa ya? 2 jaman mungkin ya, sekitar semonten lah. Atau enggak sampai atau 1 jam dari Mekah. Kira-kira ngoten. Artinya lebih dekat dari Mekah daripada dari Madinah. Lah Kanjeng Nabi kan ya, ketika umur 53 tahun niku nggih sudah hijrah ke mana? Ke Madinah. Wis ning Madinah terus. Dadi rada adoh sangka niki wau.
Beda nek teng Mekah, nek teng Mekah kan isih rada cedak. Tapi ki rada wadoh. Rada adoh. Terus badhe niku sampun teng Madinah terus akhirnya sampai menguasai Mekah. Nggih. Sampai menguasai Mekah dan di sela-sela niku wau wonten perang Hunain. Nggih, perang Hunain. Lah pas perang Hunain niku napa Sayyidah Halimah Sa'diyah niki nyambangi Kanjeng Nabi malih. Nyambangi. Yo ngerti nek iki dadi nabi sakniki. Dadi wong mulya yo ngertos disambangi. Nah, disambangi malih. Niki wau wa qadimat alaihi yauma Hunainin faqama ilaiha wa akhadatul aryahiyah wa basatalaha min ridaihi syarifi bisa to birrihi wa nada. Terus pokoknya dimulyakno temenan lah. Wong iku ibuke kok. Dadi ibu meskipun ibu pesuson niku ibuke. Nggih. Terus ibu pesuson dan mahram loh. Jadi pesuson kaya ngoten niku mahram. Ya, mahram padha karo kaya ibuke dhewe. Nggih. Mulakno Kanjeng Nabi sampai mulyakno temenan. Nggih, dimulyakno temenan. Nah ning kene iki tradisi pesuson-pesusonan ngoten wis mboten berlaku. Nggih. Mungkin teng Arab niku nggih tesih berlaku. Terus misal ana kancane endi anakmu tak susoni. Di anake kancane disusoni maksudnya ya bojone sing nyusoni ya. Nah, niku padha engko nek wis dengan syarat-syarat ana sing ning fikih niku, engko wis padha karo kaya anake. Gampange berarti anake sampean ambek anake kancane sampean sing wis disusoni bojone sampean iku mau wis padha karo kakak adik. Ya kakak adik, hukume kakak adik pamane demek ngoten niku gak batal wudune. Selain itu wis gak oleh dinikah, wis ora oleh nikah, wis dadi mahram iki. Iku jenenge napa? Pesuson, nggih, dulur pesuson atau firrada. Nah niki Halimah Sa'diyah niki ibu pesusone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, paham nggih? Lan dimulyakno temenan kalih Kanjeng Nabi. Lan dina Hunain maneh nilii Jeng Nabi hormat serta ngapi, dihormati temenan. Kaul kang sahih Halimah iku wis manjing Islam ora kesiku. Kesiku niku artine kena balak. Ya kesiku niku artine napa? Kena balak. Sampeyan tulis iku. Ya, ora kesiku artine napa? Kena balak, kena cilaka. Ya ana anak bojone kabeh turune. Jadi sahabat kuat rawine. Terus pendapat yang sahih bahwa Sayyidah Halimah As-Sa'diyah niki akhirnya masuk Islam. Ya, masuk Islam dan jadi sahabat. Tidak hanya apa, was manjing Islam ora kesiku, ora kena bala. Maksudnya ya nek wis masuk Islam ya mesti masuk swargane, mboten teng neraka ngoten nggih. Terus tidak hanya Sayyidah Halimah akan tetapi yo anak bojone barang. Nah, mungkin termasuk anak sing wau tak critakake wau nggih sing dulur pesusone Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yang mana Kanjeng Nabi gak kersa napa dipindah ning kiri, susu kirine gara-gara iki ngene dulurku nggih. Iku mungkin ngoten. Ya anak bojone padha nggih kabeh turune anak-anak turune niku do anak-anake mbah putu-putune niku do masuk Islam kabeh dan dadi sahabat sedanten. Nah, terus dadi sahabat kuat rawine. Iki prawine kuat. Dan pendapatnya pendapat sing sahih. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Badane umur 6 taune tindak ibune ngajak putrane maring Madinah waktu baline sangka Madinah sedo ibune. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW umur 6 tahun nggih niku diajak kalian ibuke yaiku Sayyidah Aminah. Diajak teng pundi? Diajak teng Madinah. Tujuane napa? Di antara tujuane niku ya nilai dulur-dulure teng mriko ya teng pundi teng Madinah karena Sayyidah Aminah niku ya duwe dulur-dulur teng mriko Sayyidah Aminah niku teng Madinah nggih manggone kan teng Mekah nggih
Tapi Sayyidah Aminah duwe dulur-dulur teng Madinah. Begitu pula Sayyid Abdullah, nggih Sayyid Abdullah niku ya padha duwe dulur-dulur teng Madinah. Nah niku yo nilai dulur-dulure, terus badane niku selain niku juga yo ziarah ning makamipun abahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yaiku Sayyid Abdullah. Nah, tapi akhirnya teng waktu balik ketika balik sangka Madinah ajeng balik teng Mekah niku teng radosan nggih teng perjalanan sedo. Ibuke Kanjeng Nabi sedo. Kanjeng Nabi umur pinten? 6 tahun. Allah. Bayangno ta ya. Masyaallah. Niki memang benar-benar kekuasaane kan Gusti Allah ya. Jadi umur 6 tahun ya, lahir gak duwe bapak. Sing ngrumati engko mbae, ibuke. Terus badane ku ana pamane. Umur 6 tahun gak duwe ibu. Ya, umur 6 tahun gak duwe ibu, gak duwe bapak, gak duwe ibu. Allah. Niku nek napa jenenge mboten bener-bener nabi temenan nggih. Nek gak bener-bener nabi temenan iku kira-kira ya terlantar. Ya kira-kira napa terlantar. Tapi iki sing nggih ngersakno Gusti Allah iki dadi. Makna iku di antara hikmahnya ya Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan mboten gadah bapak terus 6 tahun ditinggal kali ibuke. Di antara hikmahnya napa? Bahwa ya, segala ilmu niku mboten diambil dari bapake atau dari orang-orang tidak akan tapi digerujuk langsung saka Gusti Allah. Ya. Kena teng burdah piye? Kafaka bil ilmi kafaka fil ilmu mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'tibi fil yutumi. Pripun? Nah, aku tak teng burdah niku. Wis lah. Nah, niki umur 6 tahun Kanjeng Nabi napa ditinggal kali ibuke. Ana ing abwa utawa hajun dikubur uga ana ing hajun. Ya, terus ibuke niku mau mbah sedone ning hajun apa ning abwa ngoten nggih. Dikuburno wonten teng hajun teng daerah hajun. Nggih, daerah pundi kula boten ngertos. Nuli kang embah mundhut putune luweh kinasih timbang putrane. Terus akhirnya sing ngrumati sinten? Akhirnya sing ngrumati adalah mbahe yaiku sinten Sayyid Abdul Muttalib. Sinten? Sayyid Abdul Muttalib. Iku langsung dirumati sayange pol Sayyid Abdul Muttalib ning Kanjeng Nabi niku. Padahal iku putu. Luwih sayang daripada ning anak-anake. Niku napa Sayyid Abdul Muttalib tek ngrumat Kanjeng Nabi luar biasa. Wiwit cilike hingga gedene dak tau wadul ngelak luwene. Terus Kanjeng Nabi kawit cilik sampai gede niku mboten nate napa wadul. Wadul niku napa wadul? Wadul nggih. Ya. Apa ngresula atau apa? Wah ngeleh ngono mboten. Nah, Kanjeng Nabi kawit cilik sampai besar ndak tahu wadul ngelak luwene. Ngeleh utawa ngorong mboten nate wadul. Lah biasane pripun? Lan enggal nalika esuk. Lan enggal nalika esuk. Sarapan zam-zam seger lan tuwuk. Tuwuk apa tuwuk artine? Wareg napa? Wareg. Terus Kanjeng Nabi nggih nak esuk ngoten niku biasane nggih berangkat ning sumur Zam-Zam terus minum Zam-Zam. Nah, minum Zam-Zam yo seger, ya wis gak haus meneh, yo wareg. Iku ngoten, minum air Zam-Zam iku di antara faedahe ngoten. Yo nyegerke, yo ngwaregke. Nalika umur 8 tahune Abdul Muttalib ninggal dunyane. Allah. Terus niki pancen ngoten niki hikmahe masyaallah, hikmahe pangeran niki. Dados iki
engko di rumah sedelok, terus baru kowe sedo, engko di rumah tenung liyane. Engko sedo meneh di rumah liyane. Iku di antara hikmah napa supaya berkah Kanjeng Nabi niku nyebar ning ndi-ndi. Nggih. Keluargane Kanjeng Nabi nggih, orang-orang terkasihnya Kanjeng Nabi ku ben entuk berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkah saged ngrumati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ketika Kanjeng Nabi umur 8 tahun nggih niku Sayyid Abdul Muthalib nggih sedo, mbake sing ngrumat Kanjeng Nabi niku sedo. Yo baleni meneh. Jadi ketika Sayyid Abdullah abahe Kanjeng Nabi wafat niku umur pinten Kanjeng Nabi? Dalam kandungan umur pinten? 2 bulan. Terus ibuke Kanjeng Nabi sedo pas Kanjeng Nabi umur pinten? 6 tahun. Mbae yaiku Sayyid Abdul Muthalib sedo umur berapa? 8 tahun. Terus baru dilempar ning sinten? Niki sing untuk berkah meneh sapa niki? Nuli kang paman Abu Thalib mundhut ngrumati ing Kanjeng Nabi. Terus akhirnya sing ngrumati adalah paman Abu Thalib. Ya. Dan nanti paman Abu Thalib niki sing sayang banget ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking sayange niku nggih, sampai nanti menangi paman Abu Thalib niki sampai menangi Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi. Ya, diangkat dadi nabi. Terus orang-orang kafir Quraisy niki berbuat sesuatu sing elek ning Kanjeng Nabi ora wani, segan kalian paman Abu Thalib niki. Karena paman Abu Thalib niki adalah ya di antara pemimpin Quraisy. Wong sing dimulyakno ning wong Arab iku paman Abu Thalib. Sing dekengi Kanjeng Nabi paman Abu Thalib. Ya. Ya meskipun kok kita bahas rada detail meneh paman Abu Thalib apakah syahadat apa dereng. Ya. Terus secara zahir niku paman Abu Thalib mboten gelem syahadat, tapi ndukung entek-entekan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukungnya luar biasa. Nah niku Sayyid Ahmad Zaini Dahlan niku gadah kitab ingkang judule Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Tentang selamatnya nggih paman Abu Thalib. Termasuk sing masuk swarga besok bakal. Nah niku ada perbedaan ulama lah masalah niku lah. Nuli kang paman Abu Thalib mundhut ngrumati ing Kanjeng Nabi kelawan temen pengrumatane ngalahno maring awak putrane. Terus tek ngrumati paman Abu Thalib niku luar biasa teng Kanjeng Nabi. Sampai ngalahno anak-anake dhewe. Tek ngrumati niku lho saking sayange ning Kanjeng Nabi sampai ngalahno sayange maring anak-anake dhewe. Padahal iki statusnya ponakan. Tapi disayang temenan ambek paman Abu Thalib. Paman Abu Thalib niku bapake sinten? Hah? Sayyidina Ali. Sinten Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ja'far bin Abi Thalib juga. Niku. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Nalika umur 12 tahune Jeng Nabi dijak karo pamane maring tanah Syam ketemu rahib Buhaira kondo ing Abu Thalib. Ya kondo engko. Terus ketika Kanjeng Nabi umur 12 tahun, tadi 8 tahun ditinggal wafat, sinten? Ditinggal wafat mbahe nggih, terus baru dirumati kalihan sinten? Pamane yaiku Abu Thalib. Terus ketika umur 12 tahun Kanjeng Nabi niki dijak kalian pamane yaitu Abu Thalib. Dijak jalan-jalan. Duka nggih dodolan napa ngoten niku kula. Tapi memang kebiasaan orang Arab dulu niku ya li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Terus nek pas wayah engko musim dingin iki lunga ning ndi? Mbok ning Syam ning ndi.
Terus bariku nek musim panas iku ning ndi nggih. Nah, iku ada kebiasaan seperti itu. Nah, iki kadosnya nggih ngoten. Ya. Lah iku dijak ning Syam, ning tanah Syam. Ya ning tanah Syam. Ya daerah Syria, Palestina, ya Lebanon niku termasuk Syam niku. Nah sakniki kaya ngoten niku jeneng-jeneng niku. Ning tanah Syam terus badhe niku ketemu kalih sinten rahib. Rahib iku pendeta. Rahib artinya apa? Pendeta. Pendeta sing jenenge Buhaira. Ya. Dadi ning tengah iku ketemu pendeta Buhaira terus badhe niku ngomong ning Abu Thalib. Ya kondo. Dadi maring tanah Syam ketemu rahib Buhaira kondo ing Abu Thalib kondo. Terus pendeta kok ngeten iki kan nggih ngertos teng Injil utawa teng Taurat niku sifat-sifate nabi akhir zaman kados pripun kan ngertos. Iku bareng didelok, wah bocah iki calon nabi akhir zaman iki. Akhirnya napa? Ya pendeta niki akhirnya nasihati paman Abu Thalib. Iki kondo ning yo. Kondo piye? Ikulah bocah dak gemen-gemen bakale dadi Sayyidul Kaunain. Bocah iki iku gak gemen-gemen iki lho. Wong hebat iki. Calon wong hebat niki. Ya. Gak gemen-gemen. Apa gemen-gemen basa sing sakniki apa gemen-gemen? Hah? Jaduk. Apa? Sing gak gemen-gemen piye? Ora sembarangan, ya ora sembarangan. Ya bocah iki gak sembarangan iki. Bocah sing luar biasa niki. Bakale dadi Sayyidul Kaunain. Bakale dadi ya pemimpine donya akhirat wong iki. Terus iki Buhaira nglanjutno malih. Taurat lan Injil wis padha nyebut watu-witan wis temen sujud. Terus cerita Taurat Injil iki ana sifat-sifate nabi akhir zaman. Ana ning bocah niki. Iki bakal dadi Sayyidul Kaunain besok niki. Ya. Selain itu diantara sifatnya iku napa? Ya sifatnya diantaranya adalah watu, wit-witan. Niku do sujud ning. Ya sujud ning ngormati mesti ngormati ning bayine Kanjeng Nabi Muhammad ning nome Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku. Terus badhe niku ya Taurat lan Injil wis padha nyebut watu wit-witan wis temen sujud cap kenabian ing antarane ya. Cap kenabian ing antarane walikat roro mancur cahyane. Dadi ning kono iku ana cap kenabian atau khatamun nubuwah. Apa? Khatamun nubuwah, cap kenabian, tanda-tanda kenabian. Iki nabi akhir zaman ana tandane iki. Ning Taurat ning Injil disebutno tanda-tanda kaya ngono kuwi. Lah iki ana temenan. Terus ning antara napa? Pundak nggih. Pundak lorone welikat ya. Welikat. Jadi belikat tulang belikat niki lho. Nah ning kene iki niku ana nggih napa tanda kenabian sing mancur cahyane. Ya cahyane mencorong. Terus badhe niku iki Buhaira ngandani Sayyidina Abu Thalib, ngandani paman Abu Thalib kok ngono. Iki gak gemen-gemen iki. Akhirnya nasihati ngeten. Buhaira akon kelawan meksa bali nyang Makkah krana ngreksa. Iku kan rencana nggih, iku rencana kan pengen nerusno perjalanan wah piye ngoten. Nah, terus badhe niku bareng ketemu Buhaira niki, Buhaira ngertos nek Kanjeng Nabi niki bakal dadi Sayyidul Kaunain. Wong sing gak gemen-gemen, terus akhirnya paman Abu Thalib sing ngancani Kanjeng Nabi niki nggih. Sing ngejak Kanjeng Nabi terus dinasihati. Ya, Buhaira nasihati iku mau ngekon kelawan meksa. Wis balik ae. Iki bahaya nek mbok terusno iki. Engko nek ana wong ngerti iso-iso dicelakani. Wis balik ae cari aman. Ya. Jadi Buhaira akon kelawan meksa ngekon napa bali. Bali nyang Makkah wis balik ning Mekah mawon. Ampun diterusno perjalanan iki bahaya iki. Ya. Bali nyang Mekah krana ngreksa supaya napa ngreksa njaga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing Kanjeng Nabi sangka wong Yahud nuli kang paman bali lan manut. Jadi supaya njaga iki nek ana wong Yahudi kok ngerti
ana sifat-sifat kenabian sing kok ngene-ngene iso-iso dicelakani. Ya wis balik mawon balik ning Mekah. Supaya napa mboten konangan wong. Yes. Ya, terus akhirnya Kanjeng Nabi niki dijak balik kalih pamane nggih. Terus pamane niku nggih balik terus manet ning sarane Buhairah niku wau. Ya, Buhairah Ar-Rahib. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure nabine Gustine umat. Terus baten niku. Iku mau kejadian umur berapa tadi? 12 tahun. Saniki loncat ning kejadian umur ya 25 tahun. Waktu jeng Nabi umur selawe tahun pikarep nyambut gawe. Terus ketika Kanjeng Nabi umur 25 niku Kanjeng Nabi mikir iki pengen nyambut gawe iki. Ya kaya lumrahe wong nggih. Kaya lumrahe wong wis nyambut gawe. Terus badhe niku Khadijah aweh pawitan maring. Pawitan niku artine apa? Modal. Pawitan apa? Modal. Khadijah aweh pawitan maring Jeng Nabi serta Maisarah ngiring. Terus akhirnya napa Sayyidah Khadijah niki Sayyidah Khadijah ampun dados saudagar gede ku. Ya ampun dados saudagar kaya ya duwe modal kuatah. Akhirnya Kanjeng Nabi niku dimodali nggih kon gampangane kon iki garapno lah gampangane dolno iki. Ya dol kene iki. Nah, Kanjeng Nabi berangkat ya dikei penderek. Ya pendereke iku jenenge sapa? Maisarah. Maisarah iku jenenge wong lanang ya coba kira wong wedok. Ya, nah ning Indonesia Maisarah wong wedok ya. Tapi ning kono Maisarah iso napa jenenge wong lanang niku. Nah, terus sing awal niku Maisarah. Akhirnya napa? Ya, Khadijah aweh pawitan maring jeng Nabi serta Maisarah ngiring. Sing dereke ngiringke, sing ngiringke niku adalah Maisarah. Anut perintah Siti Khadijah ana ing endi Maisarah khidmah. Ya, terus akhirnya berangkat. Ya, berangkat niki tanggal 14 bulan Dzulhijjah tindak nyang busra sabab Khadijah. Akhirnya berangkat kalih Maisarah nggih nderek khidmah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nau ya atas perintah Sayyidah Khadijah. Nah, ketika tanggal 14 bulan Dzulhijjah mereka berdua niki berangkat ning Busra. Ya Busra niku daerah Syam malih nggih daerah Syam. Ya berangkat ya karena atas perintah Khadijah niku wau. Berangkate kanggo napa? Kanggo dodolan niku lho. Ya berangkat napa kanggem dodolan. Terus larenjeng Nabi ngisor widoro sanding gerejane Rahib Nastura, jenenge Nastura. Ya, Rahib Nastura. Terus ketika berangkat niku mau nggih Kanjeng Nabi lerene ning ndi ning ngisor wit widoro. Ya jenis wit lah mbah sing kepiye niku wit widoro niku. Ya Kanjeng Nabi leren. Lah ning pinggir kono iku ana gereja. Ya, gereja sing dadi pendeta ning kono jenenge Nastura. Ya, Nastura atau Nastura. Nastura. Ya, terus badhe niku kepanggih. Nastura niki ya pendeta terus bariku ya ngertos ciri-ciri kenabian juga. Pakang Widoro mengklong ngiyubi ngono ya sampean tulis iku ben gak bingung macane Pakang Widoro mengklong ngiyubi rina lan wengi maring jeng Nabi. Terus ketika istirahat ing kono kuwi ya niki pakang-pakang wit-witan niku wau iku do mlengkung ngiyubi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tidak hanya itu, di antara keistimewaannya malah nggih. Niku Kanjeng Nabi ketika perjalanan napa mawon niku ana pohon-pohon nggih ngiyubi utawa napa jenenge awan niku selalu ngiyubi tapi ora udan ngiyubi terus ben gak panas.
Niku diantarane keistimewaane Kanjeng Nabi niki sing pas napa perjalanan ning Syam ning Syam. Pakang Widoro mengklong ngiyubi. Ya mengklong ngerti mengklong nggih? Ya mengkelung. Ya ngiyubi Kanjeng Nabi rina lan wengi maring jeng Nabi. Weruh nastura ing iku tingkah. Pitakon bener maring Maisarah. Akhire nastura kan di nak jenenge istirahat ya wong. Oh istirahate niku ora kaya rest area saniki. Rest area saniki istirahat sejam turu delok terus mangkat meneh ya. Zaman biyen pone istirahat ngono ya rada suwe. Sehingga ngeti kok gerejane niku wau. Iku sapa? Ya kok ana wong ya istirahat ning kono kok dingklungi diupi ambekan wit-witan iki. Pasti orang luar biasa niku. Akhirnya takok. Terus Nastura niku weruh nggih, weruh Nastura ing iku tingkah keadaan yang seperti itu. Nastura ngerti, Nastura sapa mau? Pendeta mau nggih, pendeta gereja niku wau. Terus akhirnya takon ning Maisarah. Khadime sing ndereke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takone pripun? Takone ngeten, iki kagem mastekno, iki bener-bener nabi akhir zaman apa mboten? Ditakokno. Ana ing netra karo karone, ana cumleret abang wernane. Netra apa netra? Mata, napa netra? Sampeyan tulis mata. Karo-karone keduane, cumleret, nggih cumleret. Ya, abang wernane. Ana kemerah-merahan apa ndak? Itu takone ngeten. Kang Maisarah, sampean sing ngancani kok ya. Aku takok re. Iku ning mripate iku mau bocah niku, ning mripate wong iku mau nggih, sing tiyang jalur ya iku Kanjeng Nabi sing dimaksud. Ana teng mripate wonten kemerah-merahan apa tidak? Dijawab nggih wonten. Ya, terus waktu niku Maisarah jawab, ya bener ana. Nggih wonten. Wonten kemerah-merahan teng mripate niku wau. Nastura pitutur ladenono. Terus akhirnya oh iya wis ladeni sing temenan. Ngerti nek iki nabi akhir zaman ya karena pendeta temenan niku mau ngerti apa sing ning jero Injil, apa sing ning jero Taurat. Ya sifat-sifat nabi akhir zaman ngertos. Terus akhirnya iya iki nabi akhir zaman. Ladeni temenan niku. Ladeni temenan. Ya pitutur ladenono. Sebab iku wong Allah wis nyelir. Wis nyelir niku tak golek-goleki. Ya kadose nggih milih ngoten. Wong sing dari si makna kadose ngoten. Gusti Allah wis milih ing dadi nabi rasul kang akhir. Wis ladenono temenan. Sebab niku adalah orang yang dipilih Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi, menjadi rasul akhir zaman. Rasul terakhir niki. Ladeni temenan. Akhirnya semangat niki. Ya. Maisarah niki semangat khidmah teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maring Khadijah bali jeung Nabi lan malaikah roro ngiyubi. Akhirnya wis bar dodolan nggih terus badhe niku balik jeung Nabi kalih Maisarah niki balik. Selama balik di iubi ambek malaikat. Ya, di iubi ambek malaikat. Terus ora panas-panas nemen padahal ning Arab iku panase pol. Ning Arab iku panase pol. Aja kok kaya padakno ning kene iki. Ning kene iki enake pol iki. Ning kono panase pol. Terus saking panase niku kok misal sampean ning dalan mlaku ora kuat suwe enggak kuat. Nyeker tok lho. Ora kuat suwe. Nah ning kene sak panas-panase aspal kene iku wis ya, nyeker sampean je iso. Kuat 10 menit, 20 menit. Engko pemene wis kulino wis gampang. Ning kono sampean nyeker. Kula nate ndek biyen nggih kula pas teng Madinah, teng Masjid Nabawi. Nggih nderekke Syekh Anas, Syekh Mar'i, terus wonten rencang setunggal malih. Niku biasanya mlebet Masjid Nabawi niku nggih beto sendale. Engko sekalian nggih salat, badhe salat engko ziarah ning makam Kanjeng Nabi. Beto sendale sekalian. Terus medal engko nggo sendal karena panas. Lah niku wonten rencang nggih, rencang
alumni Imam Syafi'i niku janjian teng mriku. Lah sandale iku didokokno ning wadoh. Ning sadurunge wadoh. Bareng ketemuan, ayo ziarah ning Kanjeng Nabi. Ziarah Kanjeng Nabi. Lah wong iki bingung, iki nak nderekke berarti gak nggo sandal. Nah njuk sandal ketinggalan. Ya ora iso ngikuti soalnya waduh tempat dokokno sandale iku mau. Wis akhire wis aku kan gak ngerti nggih, kula mboten ngertos. Iki keadaan ning jaba kok piye. Soale mboten nate langsung nyeker langsung, biasanya nggo sendal. Wis ora apa-apa, ayo angger iku. Iku ketoke barasar mboten bertutur barasar. Bareng iku wis nggih ayo metu. Wonge gak nggo sendal nyeker dhewe. Kene do sendalan kabeh. Wonge nyeker bareng wis nggon panas nggon panasan. Kowe nek jigirat ngene iki sikil. Lapo? Panas ngono. Bareng panas. Jajal wis iki nggo sendalku. Aku veteranku ngono nggo sendalku iki lho nggo sendalku. Aku udah panasan iki. Akhirnya ya wis awakmu siji aku siji. Iku saking panase kaya ngoten niku. Iku teng napa pelataran wingking Masjid Nabawi niku. Allah. Terus panase kaya ngoten niku. Ya. Nah niki pas Kanjeng Nabi balik, nggih, pas Kanjeng Nabi balik ning Sayyidah Khadijah niku diupi-upi dening malaikat atau diupi-upi dengan apa jenenge awan niku wau. Nggih. Lan malaikat roro ngiyubi terus ngiyubi mesa rahmatur maring ndorone. Motone ndorone ya. Ndorone sapa? Khadijah. Siti Khadijah kabeh lakune. Ya, terus akhirnya laporan nang Sayyidah Khadijah. Ana kejadian apa nggih. Nah, terus kepiye hasilnya kepiye iku dilaporno nang Sayyidah Khadijah. Allah maringi ing kahuntungan. Ya, keuntungan apa? Keuntungan tikel-tikelan iku dagangan. Wis lapor, alhamdulillah niki dagangane untung luar biasa, tikel-tikelan niki, ora koyo biasane. Siti Khadijah duwe pikarep ngelamar jeneng Nabi kelawan mantep. So, akhirnya Sayyidah Khadijah jatuh cinta terhadap Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lihat yang luar biasa, terus lihat apa jenenge keberkahannya Kanjeng Nabi, terus ya kisah dari Maisarah itu juga. Akhirnya Sayyidah Khadijah niki jatuh cinta teng Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Akhirnya Sayyidah Khadijah sing nglamar. Sayyidah Khadijah sing nglamar Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Siti Khadijah duwe pikarep ngelamar Kanjeng Nabi, duwe pikarep artinya pikarep keinginan ngelamar Kanjeng Nabi dengan hati yang mantap. Akhirnya napa Kanjeng Nabi dilamar kados ngoten, nggih. Terus ya dilihat dari Sayyidah Khadijah niku nggih wayu, ya ana duwite, ya mulya, ya apa nasabe luhur, terus semua sifat-sifat yang luar biasa itu ada di Sayyidah Khadijah. Akhirnya Kanjeng Nabi nampa. Jeng Nabi tampa penglamarane permisi maring sekabehane kabeh pamane padha mufakat sebab ayune nasab lan pangkat. Terus Kanjeng Nabi ketika dilamar kados ngoten, terus batune Kanjeng Nabi nggih kerentek yo nggih. Terus batone niku nggih matur ning dulur-dulure ning pamane sing ngrumati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku Abu Thalib. Abu Thalib saya sugeng nggih niku. Matur paman. Niki pripun niki? Paman. Nah, niki kula dilamar kalih Khadijah. Nah, terus akhirnya keluarga-keluargane Kanjeng Nabi niki yo cocok, apik. Kenapa? Karena ya ayune Sayyidah Khadijah, nasabe yo bagus, pangkate Sayyidah Khadijah yo bagus, dimulyakno, dihormati wong akeh Sayyidah Khadijah niku. Ya. Akhirnya do setuju kabeh. Terus sing ngakatno sapa? Niki sing ngakatke. Kang nglakekaken iku ramane. Kang nglakekaken sing ngakatke iku, sing nglakokke niku lho. Kang lakekaken iku ramane kila dulure kila pamane. Terus sing ngakatke sinten?
yaiku adalah bapake abahe Sayyidah Khadijah. Kila ana pendapat liya dulure utawa saudarane utawa adike utawa kakake. Kila pamane. Ya pamane Sayyidah Khadijah sing ngakatke. Kabeh putrane sangka Khadijah angin Ibrahim. Angin apa kecuali ya. Angin Ibrahim sangka Maria. Terus akhirnya Kanjeng Nabi nikah dengan Sayyidah Khadijah dan punya putra. Pinten putrane wasab'atun auladuhu faminhumu salah satun minaz zukuri tufhamu Qasim wa Abdullahi wa huwa thayyibu wa tahirun bidainida yulaqabu. Nah, terus juga ana Ibrahim. Terus putra-putrane Kanjeng Nabi yang 7 itu semuanya lahir dari Sayyidah Khadijah kecuali setunggal Ibrahim, Sayyid Ibrahim. Niku dari Maria Al-Qibtiyah. Niku ngoten. Kita waoske tabarukan kalih Al-Barzanji karena napa ini yang diterjemahkan iki kadose nggih saking Al-Barzanji niki. Wah kathah. Apa boys? Walamma balagha sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan safara ila Busra fi tijaratin li khidmati li Khadijah al-Fatiyah wa ma'hu gulamuha Maisaratu yakhdumuhu alaihi salatu wassalam wa yaqumu bima ana fa nazala tahta syajaratin lada sawma'atin astura rahibin nasraniyah fa'arafahu ar-rahibu idh mala ilaihi dhilluhal warifu wa awah wa qala ma nazala tahta hadhihi syajarati qattu إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد خصه الله تعالى بالفضائل وحباه ثم قال لميسرة أفي عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه فيه وتوخاه وقال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق وعزم وحسن طوية فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه ثم إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه الشريف من ضحى الشمس قد أظله وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه لديه من الوصية وضاعف الله تعالى في تلك التجارة ربحها ونماه وبان لخديجة بما رأت وما سمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية فخطبته لنفسها لتشم من الإيمان به طيب ريه فأخبر أعمامه بما دعته إليه هذه البرة التقية فرغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم يهوه وخطب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله بما حمد ثانية وقال هو والله بعد له نبأ عظيم يحمد فيه سورة فزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وقيل عمها وقيل أخوها لسابق سعادتها الأزلية وأولدها كل أولاده إلا الذي باسم الخليل سمى عتر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Sampai sithik ya. Betahno iki pengen khataman ora? Kok nek ora khatam malah mulai telat kok. Rada dibetahno nggih. Apa mulai telat? Tanggal 30. Farid langsung guyu Farid ya. Ben cepet mulai ya. Terus dibetahi sithik. Mung cerita tentang Kanjeng Nabi kok. Ya aja ditinggal turu. Ojo bosen-bosen tentang Kanjeng Nabi, tentang kekasih kita. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kelawan dateng kubure Gustine umat. Waktu umure tutuk mangsane ing 35 tahune. Nah iki. Terus Kanjeng Nabi ketika umur 35 tahun ana kejadian apa niki? Ketika umur 35 tahun banjir abtahi tumeka Mekah hingga bentet ngerti bentet ya? Sendet
apa jenenge ngrubono apa bentetno iku lah. Hingga bentetno ing tembok Ka'bah. Terus ketika Kanjeng Nabi umur 35 tahun, nggih. Niku wonten banjir ning Abtohi, banjir jenis Abtohi niki, daerah pundi ngoten. Teko ning Mekah. Banjir bandang. Terus Mekah niku nggih, posisi Mekah niku koyo ning lembah. Terus kene ana gunung di apa jenenge diliputi gunung-gunung. Terus ketika kayak banjir gede ngoten niku Mekah zaman semonten niku ya wis kena banjir wis. Niku ngoten. Lah niku sampai pada saat itu ada banjir sampai napa? Sampai dadekno Ka'bah niki mbah pecah, mbah roboh, mbah bendet ngoten niku lah. Pokoke intine rusak. Ka'bah niku rusak. Di zaman semono pun wonten Ka'bah nggih. Ya, terus badhe niku wong Quraisy padha jumenengaken sebab bentete napa nguwatiraken. Akhire wong-wong Quraisy niku nggih iki ya bentet kaya ngeten iki nguwatirno akhire ayo dibangun. Akhirnya do bangun. Bangun meneh Ka'bah iku. Ya, sebab apa mau bendate nguwatiraken. Iki kon arep boh piye iki? Ayo bangun diapikno. Wes bareng diapikno terus badhe niku iki garek ndokok Hajar Aswad. Ndokokno ning rukun ning Hajar Aswad niku. Akhirnya do rebutan. Iki piye iki? Sopo sing layak napa ndokok Hajar Aswad ning tempate? Sopo iki? Akhirnya padha rebutan ing Hajar Aswad. Sapa ngenggonno ya manggonke. Sapa ngenggonno serta ning ngangkat. Akhirnya wong-wong do rebutan. Sapa iki sing ngangkat iki? Pengine setiap kabilah, setiap suku-suku niku harus dari suku kita. Nah, akhirnya ono sing usul ngeten. Niki ya orang yang terpandang bagi mereka, bagi orang Arab Quraisy pada saat itu. Wis usul ngene. Engko sing gawe kebijakan, sing gawe hukum, sing gawe kebijakan iku adalah orang yang pertama kali masuk ning kene lewat bab napa jenenge? Lewat pintu As-Sadanah Asy-Syaibiyah niku sebuah pintu sing ndi ngoten. Lewat pintu kono pokoke. Engko sing paling dhisik iku sing berhak ngakimi, sing berhak mutusno iki kira-kira kepiye. Akhirnya yo sepakat. Nah, iku wong do gak ngerti, akhirnya sing paling dhisik ning kono sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing paling dhisik masuk niku Kanjeng Nabi. Akhirnya esuke wong-wong do ngerti. Oh iki Muhammad iki sing iku Muhammad. Karena orang-orang ini tahu track recordnya Kanjeng Nabi, yang mana Kanjeng Nabi niki kawit cilik niku ya luar biasa, akhlaknya bagus. Akhirnya kabeh sepakat. Nggih Muhammad cocok. Wis apik iku. Apik. Nah, niku sing mutusi lah ra apa-apa. Terus akhirnya Jeng Nabi mutus kelawan adil ngangkat nganggono kabeh qabail. Dados niku niki ya memang di napa nggih selalu didampingi nggih, selalu diarahno ambek Gusti Allah langsung nggih. Dados iku janjane niku. Ketika koyo ngono iku genting-genting ya, wong-wong iku do genting-genting ya. Karena iki ndokok Hajar Aswad iki sing paling dinanti setiap kabilah. Iso-iso iku sampai gegeran. Iso-iso nak pemene ayo tukaran wong-wong iku mau. Berarti sangat sensitif sekali. Lah bareng Kanjeng Nabi sing mutusi, Kanjeng Nabi iki Muhammad iki sing mutusi. Iki kok salah mutusi? Iki rawan perpecahan, tukaran ya, mboten tukar guling mboten. Pertengkaran antara kabilah. Sangat rawan sekali. Iki piye iki? Terus akhirnya Kanjeng Nabi gadah ide napa? Ya, Kanjeng Nabi gadah ide nanti setiap kabilah nggih niku ngutus wong siji-siji.
Lah iki engko dokokno ning napa jenenge kain, nggih kain ana beberapa pojokan niku mau. Lah setiap kabilah niku apa ngutus siji-siji. Jadi setiap kabilah entuk kabeh, entuk kemuliaan kabeh niki. Iki kok seandainya misal dimpek sak kabilah tok, iso-iso geger geden. Nah, karena kabeh dilibatno, akhirnya kabeh ngerasa dimulyakno. Nggih wis oke siap. Jadi kabeh niku mau do nggawa nggih, mau nggo napa jeneng kain niku wau Hajar Aswad dokono ning tengahe. Kabeh kabilah do nyekel setunggal-setunggal. Bareng ning tengah niku Kanjeng Nabi sing mundhut, terus badhe niku Kanjeng Nabi sing ndekekno Hajar Aswad teng tempate. Nah putusan niki yang luar biasa. Jadi sing asale mau rawan sekali pertumpahan darah antar kabilah, tapi dengan putusan Kanjeng Nabi sing bijaksana seperti itu akhirnya do damai kabeh, aman kabeh. Niku Kanjeng Nabi mutus kelawan adil ngangkat ngenggono kabeh qabail napa kabilah nggih. Kabeh kabilah niki sudah ngangkat kabeh niku bakal. Terus apa iku? Jarik kain. Jarik ku apa kain? Jarik pesagi dianggo apa? Dianggo ngangkat. Ya. Jarik pesagi persegi ya. Jarik pesagi dianggo ngangkat. Pojokan papat qabail ngangkat. Terus ana kain 4 ya persegi ku mau setiap kabilah iki ngangkat siji. Jadi papat totale. Nuli jeung Nabi kang mernahaken ana ing nggone anerapaken. Terus akhirnya pas bareng dugi teng ngarep tempate Kanjeng Nabi sing mundhut sing ndokokno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku Kanjeng Nabi. Ya. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Tambahi sak fasal meneh. Tahun umure ing 40 mungguh au faqil akwal pituduh. Terus ketika Kanjeng Nabi berumur 40 tahun menurut Aufaqil Aqwal. Jadi pendapat yang paling nyocoki kebenaran, ya, pendapat yang bener niku adalah Kanjeng Nabi umur 40 tahun diangkat dadi nabi niki mangke. Tahun umure ing 40 mungguh Aufaqil Aqwal pituduh menunjukkan Allah ngutus paring bebungah maring mukminin kelawan jannah. Terus Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi nggih. Gusti Allah ngutus maringi bebungah kagem wong mukmin bebungah dengan apa? Dengan surga. Maringi kabar bahagia dengan adanya surga. Maksudnya apa? Ya ngangkat dadi nabi Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya, dan kan ngajarke niku mangke lah. Maring kafirin medeni kelawan siksa bakal ngenggoni. Nah, ya selain gawe ngeki bebungah, ya wong kafir niki yo diduweden-wedeni. Ya besok nek apa gak gelem masuk Islam, iki disiksa, ya bakal ngenggoni ning neraka. Terus iki umur 40 tahun nggih. Mangsa 6 wulan kautusane kelawan ipen terang tekane. Terus Kanjeng Nabi niku selama 6 bulan. Awal-awal niku nggih wahyune dari mimpi nggih. Ya. Mongso 6 bulan, selama 6 bulan niki nggih Kanjeng Nabi entuk wahyu iku lewat mimpi. Kelawan ipen. Terang ipen sing terang tekane. Ya wahyune kaya ngono kuwi. Lah tujuannya napa? Tujuannya niku engko langsung berupa wahyu sing temenan, mboten sing ipen-ipen, kuwatir kaget. Ya, kuwatir Kanjeng Nabi kaget, ya kuwatir ngedrop apa pripun ngoten nggih. Terus iku sithik-sithik. Ya, lewat nyipen kok nyipen sing apik. Supaya nglemes pekuwatane. Aja ngagetno kenabihane. Jadi supaya kenapa kok ipen-ipen sik ya karena
supaya Kanjeng Nabi niki mboten kaget nggih, supaya nglemesno, maksudnya ya ben kulino sik nggih, ben kulino dengan sithik-sithik iku mau. Ben gak ngagetno dengan kenabiannya. Terus ing Gunung Hira jeng Nabi nepi, wahyu tumeka Jibril ngadepi. Terus setelah niku Kanjeng Nabi mulai seneng kalih nyepi ya kholwat. Kholwat nyepi-nyepi nggih. Zikiran dhewe iku Kanjeng Nabi seneng kaya ngoten niku. Mencil ya dhewe mboten kumpul ambek wong-wong. Bareng Kanjeng Nabi nggih seneng ning Gua Hira. Kanjeng Nabi seneng nepi kaya ngoten niku. Terus wahyu tumeka. Dados malaikat Jibril niki mara ning